Ojo lali lur, like, komen, lan subscribe. Lah yo aku nek ngrasakno wong tuaku lak isin ngono ambek tangga. Yo opo lho kok iso gak gelem kalah ambek aku yo opo? Karepe aku iki dekek mburi. Kok gak nyebut wong dhek sing wis tuwa kok gelem ngalah ambek aku. Nek ana wong lanang nyander ae. Tin, Apa, Pak? loh, Ya apa sih? kurang ajarin nemen kok. Wong karo make lho kok iso diundang Pak lho. Awakmu eling nek aku wingi ngethok pring wingi mbok menawa. Aku iki bingung. Sing bener ku ya apa sih? Sing bener ya apa lah awak rumangsamu sing ndadekno awakmu nek gak aku kate sapa? Lah iya, sampeyan iku ngrepoti. Ku nek wis aku gelem nyeluk emak dikongkon mama. Nah, kate ya apa iku nganut kemajuan zaman. Saiki ngene ya, sewaktu-waktu mbok menawa ana tamu, nek gak ana tamu sih gak apa-apa awakmu ngundang aku mak, tapi nek ana tamu ngundang mami. Mami, Iya. ket kapan iku? Soale mak wis gak usum. Wis Sing usum mami lho. Alah, masih ngono mbok ndelok-ndelok po. Sampeyan iku lho brai ku mbok sepisan ae lakar jarian tok. Enggak. Engko metu diluk jarian, mlebu maneh ganti sepanan. Kone aja kaya ngono iki kemajuan zaman untuk menjaga kesehatan lho ya. Mulane wong tuwa iki berbuat kaya ngene ngeling ana bapakmu wis gak ana, awak dhewe kan golek anu Golek apa? Seger-segeran. Lho seger-segeran apane? Kan awakmu aja macem-macem lho ya nglokno wong tuwa golek seger-segeran padahal wingi aku ketemu seger ya gak iso seger ya. Sampeyan iku mbok nyebut po, Mak. Sampeyan ngono wis tuwa, aku iku lho isin. Tuwa lak wonge, ideologine sing penting. Sampeyan gak gelem ngalah blas kok ambek aku. Ngalah apane? Saiki apa kaya saiki wedak pupur awakmu wis tak cukupi. Lah saiki awakmu ndelok kaya aku ngene. Lah ya sampeyan lho kok iso bersih, ku sampeyan apakno sih? Lho ya apa? Lho mulane aku sing kaya ngene iki mbok menawa sewaktu-waktu awak dhewe iki oleh umpan. Wes sampeyan caplok ngono ta? Lho enggak, maksudnya kan ngene. Iki berkat kemajuane kaum wanita saiki. Kaum wantina. Kane ta? Kaum wanita sing kaya ngene iki senajan aku usia sudah lanjut, tapi yang penting awak dhewe kan memelihara wajah. Iya. Wajahku nek dijarno biyen nak delok sing temen nak kaya iku sing darane sayuran pare lho. Lak mridut-mridut ngono sih. Saiki kok iso halus iku diapakno, aku ki lak kepingin rota. Wingi diasap karo botone Pak Ji. Masa, Mak? Iki dioperasi anggitmu. Dioperasi. Lho, saiki maju zaman ya, saiki operasi plastik umume ya. Saiki wong irunge trepes, saiki dikepingin irunge di mancungno iso. Diapakno? Lho diganti irunge sapi kan kena. Dadi irung sampeyan iki irunge sapi ta? Lho enggak iki irung pasangan lho. Lah iki raiku iki nak biyen nak kendor ah. Terus iso singset. Iki ditarik nang mburi iki nggone nisari kuping iki ya kiwenenge ditarik nang mburi sret ngene. Ngarep kan kene kenceng ya. Kurang ngisor titik narik. Nah, rene apa nek jebemblek kon iki. Ngomong-ngomong ya. Yo si en. Ngomong-ngomong. Sampeyan iki wis Apa? aku pegel ngrasakno sumpek lho, Mas. Sumpek temen aku. Lho saiki aku sak jokono awakmu iki sering ana omah. Lah biyen aku sering coba luar Jawa, luar kota. Lah apa iku? Lho syuting film. Waduh. Syuting film. Lho gak krungu aku. Aku lah gak ngerti ta film Mak. apa? Lho film kartun. Kok iso film karton iki? Lho film-film cerita iki lho. Biyen nak ngene, zamane awakmu durung ana ya. Emak iki sik anu sik gadis. Iku sudah dikejar-kejaran kaum anu laki-laki. Oh, kan dadi kejar-kejaran bapak polisi. Lho ngawur ae. Dadi kembang amben. Lho, ya apa sih? Dadi kembange kampung kene aku biyen anggen. Kembang apa iku? Lho kembang Jepun ya kena. Enggak maksud iku dadi primadonane wong sak kampung kene, Pak. Waduh, mosok, Mak? Lho main film Tarsan Kota kan main aku biyen. Oh, tasan kota iku. Sampe dadi apane iku? Lah sing dadi bajul lah aku. Mosok dadi bajul iki lho. Lho ya apa ngene? Sampean ojo gelem dadi bajul. Lho, Iya nek kepethuk wong berburu ae. Iya. Tembak mati. iya sing gak enak ketemu bakul jamu ya. Lah iya nek ketemu bakul jamu. Ya dijopuk iku ne. Coba apa? Ya iku lho dijopuk. Joko apane? Tangkure kon. Sing gak enak lah iku aku ngomong-ngomong. Pak, Aja macem-macem kon niku. Tas iki ana tawarannya ono. tawaran
apa? Takon aku, anu Ses, panggil aku sik Ses dekan. Oh, waduh. Mbok Ses kretek, mbok Ses. Panggil aku ngene. Mau nggak main film? Ditawar ngono aku main film. Terus mak ya apa? Aku ya gelem ae ngene ngomongnya 1 jam 4 juta. Kok 1 jam 4 juta? Lah iku aku dhewe heran, 1 jam ini adegan apa kok 4? Adegan ranjang udah pernah aku wis tau. Adegan gredu. Kok sok gerdung lah apa? Lho aku biyen ceritane jaga gredu diperkosa wong liwat. Sampeyan iku. Enggak maksudnya kok diperkosa awakku enggak batinku lho diperkosa ngono lho. Diperkosa karo wong liwat di dalan-dalan. Drama. Waduh. Enggak iki honor filmnya. Oh. Honor ya apa sih? Horor ta? Humor. Ya horor. Oh, iki. Horor ya horor. Sampeyan dadi apa? Lah ya iku aku ceritane digaje dibayar 4 juta iku Heeh. ditarik truk teko nggone kebon binatang kono. Tekan kene nggone Kota Madya. Benani ya. Apane tutuk Kota Madya trepes. Gak nrimo duit 4 juta awakku wis game ya. Mangkane saiki sampean wis tuwa. Wis Tuwa. pegel mbok ndok omah ae. Karepku- Gregeten kok tak kurungi. Lho aja kaya ngono, wong tuwa dikurungi. Lak malih neladungan malian. Iki mangko Om Slem gak ini? Om Slem sapa sih? Iku lho Sleman. Sleman Porong lho dalan lho. Ngomong Om Slem. Iku ya tek sampean ta. Lho biyen iku aku biyen. Iya. Kok akeh sih? Lho anyene aku niati koleksi kok aku. Iya. Bek sapa arek-arek mbok menawa rene tah sapa-sapa ngono. Gak ono iki. Saiki nek ngono awakmu siap-siap lah toto-toto njero kono kamar. Toto apa? Iya aku tak toto-toto sih ya. Lah sampean toto apa maneh ganti maneh, Mak? Lho enggak aku nek nganggo rok iki keringetan terus. Lah ganti rok apa maneh? Ganti rok abang terus rambutku tak ganti meneh. Ganti apa? Wingi rambut pasangan. Saiki. Wingi tak pangan asu. Lah sampean wong rambut pasangan gak tau dicucekno masih ngono lah anak cucine lho, Mak. Lah iya aku tak kadang sewaktu-waktu ana tamu aku dibilangi ya. Ya apa nek nyeluk? Mam. Ngono. Ya ojo mampet. Wis nemen wong tuaku. Pun. Lho, monggo. Loh, Dek. Tak tolo. Kok sendirian? Sendirian. Golek sapa? Golek aku tak, golek gajah. Loh. Loh, gajane wis ngombong apa sih ujul ya? Sampean perlu mbek sapa sih? Yo perlu medaya sakanane Tak masih temoni ae ya. yo iki paling tepat lek iki aja. Iki kok disembur ae aboh aku. Ya apa kabare? Ya gak ana apa-apa. Ya aku wis sumpek ngrasakno, sungkan ambek tangga-tangga makane anggur aku sing gak tau metu. Ngene mari, yo makmu iku semproten gas yo. Terus, Ngono bengi coreken ya. lan kobong kok aku iki masih ngono-ngono wong tuwa cak to lho. Ajane aku ngono ya ngeman, saking mak dhewe sing gak nurut. Munggo iku terus tetep dadi mertuaku ngono. Sampeyan apakno? Wis gampang iku. Diapakno sih? Dol eceran ae daginge ya. Aja ngono ah. Elek omak ya membahagiakan aku. Ngene lho ya, tresnamu iku mbek aku wis apa no. Satu mlak blek wis. Aku iki munggo tetep dadi mbek kon ngono wis gampang masalah mbokmu wis gampang. Diapakno maneh. Engko tak tak uncalo nang pacet kono. Wah, aja ngono ta, Ya cek asano. cek ngupetik horen ngono kono ya. Cek iku lek kanggo ngono-ngono iku pancene utun. Ngene iki ya nek krungu suarane wong lanang lak ngopeng ae ning jero. Ngopeng ae. Iku gak dublek sih iku. Ya enggak. Sik tengen ta? Ya krungu ae. Nek krungu suarane wong lanang masih teko ngene Wonokromo kene. Krungu. Bek kliru jamune bek. Ki, Mbah. Sapa bane iku? Sapa sih? Wong aku ngomong dhewe kok. Aku ados aja oleh ngintip. Ya ngono iki lho. Iki jam piro mbokmu adus iku? Wong jam 10 bengi kok adus iki lho. Ya ngono. Ya ngono. Soale Masa tau nggone njaba. Iku lek nggone kamar mandi ya. lek adus yo aja oleh sabunan biasa. Sabun apa iku? Kon golek tir iku lho. Wong wingi tak takoni kok, "Mak, apa sih? Iku rupa sampean saiki kok iso ayu bersih. Aku mari cuci muka." Cuci muka ndok endi? Ngene blombangan kok. Aku iki lak takon tak kok iso ayu wong aku anake ae kalah. Dek kok iso braine koyo ngono. Tapi maju panjenengan, maju mbokmu. Gak tau mundur. Iya, sampean iki. Lek gak disuruh barek wong kampung gak mundur arek. Sangatno slender ta. sapa bane iku Tin? Wis dah metu ta aja bengak-bengok ae waduh. Aku ning roku digawa arek-arek. Ngawur aku apa gak apa? Mosok pangling barek suaraku, Bapak. Tin. Nek iki Lho
Lho ya wis kok langganan. malah kok langganan kok disiki malahan. Lah mbok lah gak uman malah. Sampeyan niku lak nyerang terus. Ngalah barek anake. Yuk wis. Ngalah apa maneh wong saiki atik ngalah kari temenan aku. Aku ana perlu aku rene. Perlu apa? Ya perlu karo peno. Lah nek perlu karo aku ya ngomong langsung nang aku nang kantor apa nang gone endi. Kantor endi? Nah kantor pos dan giro. Ah, ora. Kok langsung anakku kok ngono. Iki ana barang. Barang sapa? Lho barang sapa? Ana barang didol kok barange sapa? Lah ya sing di barang lho sapa kono. Jare pene iku jeragan sembarang iki ana wong dodolan Lah karepe. sing didodoli. Didol. Lah aku lak kono. Mak iki ditakono mesti bagian situ. Ya sing didodoli apa? Sapa gelem didodoli? Lho sing dodol lho sapa? Sing dodol iku Kang Man, kate dodol nang peno. Iki ana bekupon kate didol. Ya tukun, Mak. Tukun, gawe nanggrem. Gak mesti kok aku iki. Heh. Panjene aku sembarang sih apa tak golak ana bekupon tak tuku yoan. Ya ana becak rusak gelem. Gelem, tapi bekupon iki keadaane pirang persen. Rusake apa? Iya. Rusak ya wis nemen duduk bekupon. Apa? Becak rusak gelem. Oh becak rusak ya gelem. Motor rusak, Motor rusak ya gelem. wong rusak. Ah ya iku sing dandani sapa. Omonganmu sing enak apa? Lho lah iya. Lho anak peno nandi, Mang? Anu ambure sik enggak Oh, anu. wedi. Aketin gak wedokan tim. Wedokan. Iku lho sing deling lho kopi. Wedang. Gak usah aja nggodhok wedang Dik, nggodhok timah ya Dik ya. Ge nyolet lambene mbokmu iki lho ya. Omonganmu Wedang apa, Cak Tawa? Eh? Wedang apa? Wedang kopi, sak cengkir tutup, kari adem e, gak melok ngombe. jantung ati, Gak iso nutup, kari senenge. dipangan acan. Lah ya apa wis pelo iki. Pangan acan iki ya apa? Lah suarane wong untu wis graulan ya malah acan. Wah. Iki mang pakaian tidur ta iki. Iya nganggo anu. Lah kok ge ngadeg pakaian tidur. Ngawur ae pakan tidur kayak apa kayak turut tok ngawur. Lho jare pakaian tidur iku pakaian turu. Iya tapi kanggo turu ya kanggo ngadeg omonganmu. Sembarang Pak Dik kenek kanggo ngadeg ya kenek kanggo turu ya kenek kon. Kok wis potong barang sih rambutnya. Lah iki mau wingi teko salon pas. Salon kok lagi nembel-nembel iku. Iki goblok lho. Aku nang salon kap salon. Oh nangkap salon. Tapi aku nggo dhuwit pas jadi salon pas ngono. Sing dipotong apane iki? Sing dipotong. Sing dipotong apane? Ya rambute no. Wo lah kok gak kupinge dikatutno pisan iki. Iki lho kok terus ngene. Iya nek ana kuping dikatutno ra kok garujaan ya. Untune miji timun. Lho ket biyen lho. Lho, iku ono kelore. Kadang-kadang ya katutan jagung hari-hari. Lho, Omonganmu. mangan sego jagon jangan kelor. Sego Iya. jagon. Oh. Nek mangan sego jagon yo nang Jombang kono. Waduh sombon. Apa? Saiki Apa? sombon. Nah. Jagon. Sumbun. Kon omonganmu pating Eling. pecotot. Jalan Lasen. Jangan ngono kana. Aja ngar nostalgia. Apa? Ono eling ditambek angkatan laut. Ya gara-gara awakmu kon. Mangan sego goreng diseret arek-arek. Lah penyonin salah. Sarapane sandal kari. Macam-macam ta lo kono ngelingne sing enggak. Wis ngene lho yuk yo. Iya, apa? Iki ana wong ape dodolan cuma peno sing ati-ati dinane iki yo. Wong wingi lak ana opiak-opiak nduk ki kulon kono ana wong kelangan wong gedhe guling digawa mbek arek. Gedhe guling lho dicolong. Maling iku. Lho ya apa? Lah yo kok kebangetan wong gedhe guling lho regane piro nggawane yo angel gitu. Lho lah sumur ya digawa takno. Wah kono ngawur aku. Iki lho sing ge ngompo ana strume ku apa jenenge? Draun. Ku draun lho. Draun lah apa Lah sing dra? dikumpul ngene iku. Iya. Draun. Ngawur ae. Iku draune wujud. Dragon. Mulane sing ati-ati yo. Aku ngilingno. Aku sakno. Bab nono barang ilang barang lak ngesakno. Iki dina apa sih? Iki nek gak salah ya Dina apa iki? Sabtu Pon. Oh, Sabtu Pon pira Sabtu Pon? Sabtu Pon piro kabeh piro aku. Yo ndelok ae saiki piro aku. Soale Wis digawe pira enake? lah nek pokoke gak rugi ngene ya. Kamu tau ndak 35 ya apa?
Pamekane 72 kok ngono. Iki lak padha gendenge iki rek. Lah wis kebiyen padha gendenge kok. Wong dina kok iso nyang-nyangan lho. Iki jam piro nang akeh hansip rene Bos Moro ditangkap aku. Ngene ae, Iya. Bapak wis ana. Pokok soal iku tanggung jawabku. Iya. Sewaktu-waktu mbok menawa kon ditangkap karo aku. Iya. Lha iku an rezekiku. Wah, ya mati aku. Wis tak gak apa-apa lho wong ditangkep ae lho kon lho. Lho aku lak waduh lah lek bojo ngene wong tak goceng sing ruh waduh bojone Mariam rek. Iya. Wong sing lanang ganteng iki wedok rodok semong sing gak ero teko doan lho nggawa celeng arek ngono. Ngomong-ngomong teko mburi kaya celeng ngono. Teko ngarep kaya babi kan padha ae. Padha ae ya. Aja kaya ngono gak apa-apa, soal iku lak aja gak gandolan lho. Oh, kok gandolan. Ya numpak oplet lho. Oh, iki tip iki gak kanggo tak gawane. Kon aja anu wong wingi wis njaluk gramapun saiki njaluk. Arek iki angel, pretel-pretelane angel Mas iki. Lho gak pre-pretelan. Saiki panjenengan sing ulet, arek lanang saiki kadang-kadang yo ngomong. Heeh. Wis Ono ae iku lho. ono ae. Ngepil ae. Aku dhewe keseringan dipil wis suwe. Male gak iso ngepil lah. Iya. Saiki aja enak-enak, lawang wis kok kancing ya. Apa keadaane situasi saiki apa? Lho, apa? Apa iki? Sing ndi? Gembrengeng. Lho gembleng. Apa wetengku iki? Lho ora apa. Lho kon kok. Lho kok akeh temen. Sik. Eh, Suarane lho. Kok akeh temen apa iki? anu mesti Sik delok. cikar liwat. Cikar. Lah apa cikar lihat? Delok niki lho, delok. Lho. Oh, Lho. Eh, Lho. lho. Maling. Lho. Maling. Maling. Lho. Maling. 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 Maling kok dilagokno ya apa sih? Jono iramane kon niku. Lho, wis jelas iki wong salah iki. Wong salah. Wis tututono. Tak tututane ya lho. Tututono. Maling. Lho, tututono ayo. Aku tak golek anake mang go ndi anake mang. Tak golek. Wis apes dadak wis. Kait sikile tak junjung. Dadak ketetep amben aku mang. Bareng glodak wis. Dadak bedes belek iku mangeruh. Wah aku melayu sifat kuping. Wah iki nek gak melayu terus diawulno maling temenan aku. Pompong durung gawe kono senter, ono sentolop melayu ae sing banter wis. Sampeyan dogo sebelah wetan, aku wetan. Awakmu antenan iki. Awakmu kene iki ya tak wetan ya. Wis tak wetan ayo wis. Waduh. Iki malinge ya. Lho, Pak. Maling ya maling. Pak, lha apa, Pak? Ketara awakmu niku. Wong kok ditobrok maling, Pak. Jibat lumpur kabeh. Pak. Pak. Lho. Ndi yo. Iki malinge. Sinten iki? Lho, wong iki wedok celuk wak. Lho. Sampeyan niku. Lah yo, Isi ta? pernah ku lah apa ganti pakaian ireng iku? Lah wong aku wong bengi-bengi karep kanggo patroli ngono. Dar kula, Pak. Gus niku wau, mboten salah Ngawur gelem. ae kon. Yo napa enten apa niku wau? Lho nek maling, iki mau Kartolo mrene dadak ana maling ing njaba iku maling ngono. Lho sing dibetok maling napa mawon? Lah sing digawa ya malinge. Lho. Kok digawa malinge kok? Maling mlayu nggawa maling, nggawa sapa malinge. Ngawur ae. Sampeyan iki kelangan apa? Sampeyan iki? Malinge durung gawa yo. Jange ngono sing dicolong anake yu iki yo terus konangan mlayu. Lah iki nguber maling sing makne iki anake aku sing gawa. Lho lah maling mau nggawa sapa? Mbok karo. Lah ngono gak kok omonge kon nggawa aku lak ngono. Ngawur ae. Lah saiki anakku karep sing dicolong jange anakku to. Iya. Lah saiki malinge gak oleh apa-apa. Malinge mlayu gak nggo apa-apa lah goblok lah boleh aku sing oleh. Malinge mboten dobel, Pak Yu. Lah saiki dober saiki malinge mlayune nang ndi? Saiki golek ono. Ngedul. Lah nek ngidul aku tak mlayu ngalor ae. Lho. Lah dhewe-dhewe, Mak. Engko ketemu kono.
Ya apa iki sampean jaga ta? Kula jaga niku wae, bengi niki kula jaga. Lah kok gabul bletok. Lho wong niku ditendang maling kula golong koming niku wae. Wong jaga tendang maling ya golong koming. Ya kebuangetan Jawa kok sampe ketendang maling. Didelok kono denceng. Denceng lho. Apa? Pak Yu iku kok dhisik njaluk gendong. Njaluk kene. Niki Pak Yu. Apa? Kula sampe gendong mawon nggih. Kon ngawur arek. Ya kene tumpukan papat kene. Ngawur arek. Iku lho. Lah, Coba. lah iki rupane. Kempul-kempul sarung. Babah tak dudune jak kecekel jak kapuk. Iku lho. Ayo Rene. Ayo. Ayo Rene. Ayo. Rene. Ayo. Ayo iki maling. Aku ene. Ayo kan. Lho, kok iso awakmu? Lho, War. Kok iso maling ono kene lah ngono. Sing maling sapa? Lah iki mau dadi kejar-kejaran, Kok sampe ngomong-ngomongan Pak kali maling ini apa sih? Kali maling lah iki munawar ini kok. Aku arek ya. Lho awakmu Par. Aku mlebu niatku gak maling. Lah apa? Njupuk. Ya padha ae War. Sik famili ini kune. Maling karo Kenapa njupuk. Wayu niki Wayu sampean Saiki ngene ae wong jenenge berbuat sing gak bener ya. Niate takokno lapo karo. Aku mosok njupuk donya brana peno, mosok Tapi kan iki wis anu menurut peraturan gak boleh melanggar iki jenenge. ya wis ngerti. Awakmu kudu dilangsung nang kantor agraria. Hei. Niatku ngene, aku ngaku terang-terangan. Apa? Aku iki niat ya sing tak jupuk iku men duduk donya peno, tapi anak peno. Lah terus anakku Karepku tak colong. Kate diapakno aku iki. Ya, Tolong iku kate diapakno. Ya dibrengkes ya kenek. Kok dibrengkes sih? Niatku iku tak rapi. Awakmu kudu seneng ambek anakku ngono ae. Ayo Lho apa? enggak, aku wis petek iki. Lho. Wek sapa? Lho Lho. Wong sing duduno mang aku. Ya apa potonganmu kaya ulet-ulet luweh iki lho kon. Warek kok mbules iki ya apa kon iki? Lah iki kate kok colong aku lak gak uman. Lah nek terus arek iki kon kawin, aku iki lak nganggur aku iki. Wis ta ngene ae awakmu aja kuwatir ya. Sitini oleh tolo. Kan enak kesempatan iki ana serepane ngono lho. Wis ta gak apa-apa. Tolo. Lho, iki padha karo mangan pung beneman lho aku lho. Wis gampang kesereten aku iki wis. Ngene ae war wong iki ya wong jodoh gak kena semono wong. Iya iya yuk. Awakmu lak wis tak ancam aku. Wis zaman kaya ngono ganti saiki awakmu kan tak eling-eling ngene war wong jeneng awakmu iku wis kudu tau seneng tak senengi tapi Iya, iya. durung kena barang saiki wis kecandak. Kate lapo peno sih ayo ngomong. Bantingin mari, Mak. Lho saiki awakmu jawab ayo Dik. Lho. Wis wani nyerah timbang kon kok bongko lho. Ha iki wong wedok ta tersan iki. Lho gak ngono nek ancen awakmu kepengin nyoba aku ayo Dik padha lanange. Keliru, Mak. Kliru ya. Wong nesu ya kliru kalau Pak Ayu, Ayu. apa? Sampeyan iki wedok ta lanang Ayu kok enen brengose Ayu. Ya ira-iron dhewe nek kepengin nyoba kono. Lah ya wong wedok liwat sak menjalin ngene. Ya apa? Ngene, sarene peno iki ngirotini gak kena wong ancen iki usir-sir aku ya. Iya, Wis mesti babone gak apa-apa ya. Iya, Wah Mak. iki dereman iki lho temen. Tapi terang-terangan lho, Iya. aku mulih dijak mulih nang omahe Ning ya. Gak suwe no iku lho. Apa? Seminggu TBC dadak aku iki. Lho, gak apa-apa nek ketokane wonge kaya keras kaya anu tapi lunak. Lumer. Lumer. Lumer sih. Tapi lek ketindian ya ampekmu kumat. Wis Lah, rayu wong sik coba kepinro rayuan. Ya rayu entah aku wis pisan-pisan rek. Mosok ana 10 tahun gak oleh rayu-rayuan iki. Aku iki ngerayu makmu, Din. Iki Mak iki haus darah. Lho. Apa sok Dracula aku. Meden-medeni. Kartolo, Iya. aku aja samak ngerayu lho. Iya. Jempok tanganku tak tak empakno ndek pundake. Iya. Wis darahku terus turun ngono. Tapi lek peno kena Alum. rayuan iki ya gak mesti gak tuh iki. Mas, ya? Kata-kata mutiarane. Tapi biyen ya aku wis seru. Iya. Biyen ku sobone tero penyinden biyen. Iya. Eling sindenane. Oh, biyen wis lali ngono. Oh. Biyen aku ya tau nyinden. Ya. Mosok nyindeni wayang ket biyen lho. Ya. Ket sore nganti esuk mara besan terus. Mara besan mara bangun terus. Ojo dolan. Lan wong pri. Iya. Ngono. Biyen endi ana ngono iki. Iya. Terus. Endi ana wong mati apa urip? Ngurip. Endi ana wong mati ba. Iya. Linyang donya nana. Malah kliru. Lakrak gak karuan. Iku biyen saiki wis lali wong aku saiki seneng karo disco ya dadi ya. Iya. Wis saiki ngene ya. Aku tetep oleh iki, lah menawar tetep oleh
ning iki ning Mariam disekseni hansip iki lho. Kula niku wis perbanyu sendel niku wau. Dadi isone kawin mergo uber-uber maling. Tapi gak apa-apa kon kawin ya nang kantor kenaipan dene makne iki tak kawin jadi Nanti. iki aku gak nang kenaipan ya gak nang gereja. Teng pas kula mawon nggih. Lah napa? Kombonge pitik mawon. Sampeyan niku wong ngawur mawon sampeyan. Wong kawinan kok ngene kombonge pitik napa sih? Anu wong teng pos kula mawon. Kok ya napa lak tangkepan kula niki. Anggo pitik heoren ya. Ngawur ae wong. Trimakno pitik talkun. Ngene kalkun kaya ngene anotole awakmu lah. Jong ngono tamakku dielek-elekno iki. Lah iya aku kaya ngene ae. Ya ning terang-terangan pemung durung bojo, jange dadi bojo aku gelemis. Iya. Tapi omahe ayo dhewe-dhewe. Omahe dhewe ku disindengi wong rumah tangga ngawur ae. Lho gak ngono, anak peno sejekno, peno ambek aku siji ngono lho. Wis yo manyar ae lho, yo manyar. Kaya pawonane wong obong boto lho dinggoni wong loro. Wong seneng-seneng kok nek Sabang kabeh. Waduh mepet ae. Kabeh tak kidungi kok. Iso aku. Iso ngedung. Iso, sik kok nabuh kono lon. Yo ayo Makmu iso ngedung tin. Iso. Iso. Tarik suara, Mak. Waduh, sikile dijunjung bareng. Jangan krokot, jangan alor, jangan begitu